Mario pembukaning Cario sedalu mangke namung anyar yo saged negari tirto kencana ingkang kinaryo purwaning kawi wah eko aditoso purwo mindro rodro kaping sosoro pahpono wawada eko sawijya diliduwe doso sepuluh purwo wiwitan minder mubeng sosoro sewu pahpono jagat sabto piku senadyan midro sejagat pramundika boten badhe angsal kaping sabto boten kirang titahe ngerko padha negari sinangga ing pratiri kasongane ngakoso kapiting samudra dasar kata ingkang sampeyan bono laras nanging upama kaya negari satus tanan kalih senadyan sewu panjangkep sedasa patut menggah kangge pawitaning carya oke pasir loh benawi pasir wedi loh rawa benawi bengawan tondo yen ing negari tirta kencana sawijining negari ingkang ngungkuraken tanah pegunungan ngiringaken tanah pelayaran nengenaken tanah pesabinan depangen bandaran angler sang siti pasir padununganing kita lebet panjang lapunjo punjung luhur kawibawaning ngantos kalpa saking lintu negari yening tirta kencana sawijining kita ingkang gemah ripah woh jinawi karto dasar Raharja apa kang kinarya tandha klawan bukti menawa negara iku reja para montani ingkang samyana rakisma tegese montani kae padha ngolah sami mungkul pengoleh agenging pamedal bumi sami pinupuk sami rinabuk den cecekaken kelawan aliraning tirta pamriya aja nganti ana kedaden sifat manungsa kekirangan sandang kelawan pangan senadyan toh ingon-ingon apa nang Rajapaya bebek ayam lembu mendo maesha yen jam 6 esuk padha gelar ana ing pangona setengah 6 sore padha mulih menyang kandhanging dhewe-dhewe sewa apa maneh bab anane nang kudu kriya undagi sangyang greji grendi gemblak wong matri senadyan kok centak bakulan saka ing liya praja yen diapa akeh kauntungane sampe anggone ngingoni sikep kelawan rabine akeh bakul kang padha ramune menyang negarane sami beboyong dhateng ing negari tirta kencana sakadang pramiline samingga karo sedaya sami pindhapanti yene tirta kencana ya sampe sandang pangan
saking Kyai Warga semuning raja Sundha Kanjang paring julung sinten tawa semrupen alam ratu wonten negari Tirta Kencana panjenenganira ingkang kekasih Sang Maha Prabu Kalengga Dewa Asma Sang Prabu Kalengga Dewa sujining narendra ingkang maha beksa maha pandita tawa modho nudang ilmu bentur kelakuan wiwit alit anggenira gandrung kelawan kawedhang ana basan lendhik tanpa sutang miber tanpa suwiwi alus tan kena jinumput kasar datan kengang dinrayang dasar ambek berbudi bawa laksana ambek para marta nindaken tanita samaita saraita dermawita remen ngolah pengadilan karep amolah kaprajukitan narsudi dateng rai tata krama pramila senataning merga sentana sami ajrih asih dateng panjenenganira Sang Prabu mandhar boten wonten ing lebeting negari kemawon senadyan tanah saban tata ingkang samya sumawita ngaturaken peni-peni aja meni guru bakal guru dadi dening sinten ingkang wonten sengandhaping Sang Prabu Kalengga Dewa menika abdi kinasih kilurah tata ya kilurah tejo mantri ya Sangyang Surya Tenggara ya Sangyang Tejamaya ugi sila keluastu ngapurancang badan siku jangga tumanglung mustaka kadya pojeng ing pertiwi menawi kadulur kadya ngares padha sowan wonten ing Abhyantara Niranata sinten ingkang pinara lenggah sawu jajar kelawan panjenenganira Sang Prabu panujuman saking Dempok Pertapan Murcita Wilis peparep Sumang Pandhita Reksi Begawan Lempara Dewa Asmane Begawan Lempara Dewa suwijining dwija ingkang kundul kanan lungit amit-amit ora kena pinapak rendakaning sesami-sami wong bisa lumpuh ya lumpuh wong bisa mati ya mati yekti menika peparep Sumang Pandhita Reksi Begawan Lempara Dewa sila keluastu ngapurancang badan situ jangga tumanglung mustaka kadya pojeng ing pertiwi menawi kadulur kadya ngares padha sowan wonten ing Abhyantara Niranata dening sinten ingkang mangayun sowan wonten ngersane Sang Prabu Kalengga Dewa dalem ingkang sinuwun ingkang dedunung wonten ing dalem kepatihan pinaring
Bebengan asmara yono patih tejo lengkoro asmane patih tejo lengkoro ingkang kinaryo agul-aguling para prajurit bebengi para wadya bala wonten negari Tirta Kencana sila kaluastuna rancang badan situ jangga tumanglung mustaka kadya pojeng ing pertiwi ingkang kinarya agul-aguling para prajurit bebengi para wadya bala wonten negari Tirta Kencana sila kaluastuna rancang badan situ jangga tumanglung mustaka kadya pojeng ing pertiwi menawi kadulu kadya ngares padha sowan wonten ing abiyantara nirana dening sinten ingkang wingking ing Retyana patih tejo lengkoro menika tumenggung Ludra Harimaya wingking ing Ludra Harimaya Ludra Madenda wingking ing Ludra Madenda Ludra Jinembrang wingking ing Ludra Jinembrang para mantri bupati kang samya seba umpena menawi mangetan jedhuk ringin kurung menawi mangilit jedhuk kandhang manjang sinembenan para kawula ingkang samya seba wong mendaki kaya daya pancak swijining alun-alun aturaning kaya segara bena segara makna bena banyu dening sawingkinging Ludra Madenda para mantri bupati kang samya seba umpena menawi mangetan jedhuk ringin kurung menawi mangilit jedhuk kandhang manjang sinendenan para kawula ingkang samya seba wong mendaki kaya daya pancak swijining alun-alun aturaning kaya segara bena segara makna bena banyu ketingalira nganti kaya ampe
ratu jagat sayang binatara dalem wong saking gariting netra kering wardana kukusing pasaliran rupinipun ingkang sampun pinarak lenggah sawijajar kelawan panjenenganira Sang Prabu kados dening pepunden kula Rama Begawan Lengkara Dewa Rama panjenengan ngrenggani wonten kraton Tirta Kencana ngriki inggih sami kabasuken Kanjeng Rama inggih Angger Prabu sawan kula tebih saking Depok Pertapan Murcita Wilis ngantos sawan dhateng kraton Tirta Kencana ngriki boten wonten lawangan setunggal menapa Angger Prabu awit menapa Angger Prabu baku nipun tiyang agesang wonten alam bebrayan menika namung kawilujengan mekaten mila sawan kula dhateng kraton Tirta Kencana ngriki boten wonten lawangan setunggal menapa Angger Prabu inggih Kanjeng Rama menawi ngaten diskecaken anggen panjenengan pinarak ingkang putra sumedya ngaturi prembagi sawanipun abdi kinasih kula Kilurah Togo ugi derek magelar wonten negari Tirta Kencana ngriki Kanjeng Rama monggo nggih rumaos kula kok boten kirang-kirang sekeca sawan wonten ngarsa dalem Angger Prabu monggo Angger Prabu Togo kula nimbali kula pun Togo Ndara kula ngaturaken sungkem bekti kula mugi ponjuk dumawah wonten ngarsa dalem Gusti kula Prabu Kalengga Dewa Ratu wonten negari Tirta Kencana ngriki Gusti iya Togo sungkem pangabektimu tak trima kanthi bungaing pamikir tak trima kanthi legawane panggalih pangestawaku enggal ditampanana Togo oh nggih sewu kapundi Ndara kula tramyasta kula kekalih mugi dados jimat kula gesang wonten alam bebrayan ngriki Ndara iya Togo sawetara dikepenako anggonira lelungguhan aku sumedya wawang sabda bab tata ratiting kraton Tirta Kencana kene karo Gusti Patih Teja Lengkara Togo oh nggih rumaos kula kok boten kirang-kirang sekeca sawan wonten ngarsa dalem Gusti kula Prabu Kalengga Dewa Ratu wonten negari Tirta Kencana monggo Gusti iya Togo Yai Teja Lengkara Dewa Ratu jagat sanggang binatara ya Dewa ya pangestu wae nggih Gusti nimbali ingkang rayi Teja Lengkara Siwa apa marmane nganti semu kahanan iki ora liya panjenengan ingsun dupi nenitya bering para kawula luwih-luwih bareng amuningaken para sawan ana ngarsaku ke jajal bagya sapraptanira Teja Lengkara iya inggih Gusti sederenge rumentah sih dawuh dalem ingkang sinuwun kajadong asta kula kekalih kapecak wonten sanginggiling mustaka kawulingga danu murdaya kula pinjil saking retna kenapa retna kumala repa sayuta luputing kolang kali sumrambah dhateng jasating guwa garba mugian getih ana kang dalem setetes andagi ngono kang dalem saempal mawa ana dados jimat kayuana dir
Netirambenganing manah dalem sombo kumitir sumilir sami romo nanging jupi tan wonten kecaosaken raos penggalih asrep pindho siniram toya wayi mekaten raosipun panggalih iya syukur kawangun bener atur para kang sepuh tejo lan para iya inggih Gusti nimbali kang rayi tejo lengkara sinuwun lugune mangkene lho Yai lugune kaya mangkene saka rumangsa ana nggoning kraton Tirta Kencana iki ora kurang jeneng para kawula kang wicaksana ora kurang jeneng para kawula kang kesiwungan kautaman nanging saka rumangsaku ora ana kang bisa nejung gumbala wiwujud mandangna pamikir kang kapinujon weteng iku mung kejaba sliramu tejo lengkara mula kanan adoh ingsun awit cedhak mawasun raketak kaya paran Yai mawarta-mawartane kraton Tirta Kencana kene tejo lengkara Wadya inggih Gusti menawi kadangu wontenipun negari Tirta Kencana mriki kraton Tirta Kencana mriki kepitung kados dening negari alit mekaten nanging umpami wonten bebanding kraton Tirta Kencana mriki boten badhe kedadosan kontit boten badhe kawon wontenipun negari Tirta Kencana mriki Mandar Lintu Praja menika nyebataken bilih kraton Tirta Kencana mriki suwijining negari ingkang gemah ripah jinawi karta tur inggih raharja bila wontenipun negari Tirta Kencana mriki boten badhe kedadosan kontit boten badhe kawon wontenipun negari Tirta Kencana mriki sinuwun iya Yai menawa netepno atur para Yai kraton Tirta Kencana iki kepitung kaya dening negara cilik tapi kalamun kabanding kelawan liya negara ora kari tata rakiting kraton Tirta Kencana iki Mandar Lintu Praja nyebutno bilih kraton Tirta Kencana iki suwijining negari sing gemah ripah jinawi karta turya raharja ya syukur kalamun bener atur para kang lugune pun kadang suwijining ratu sing kepotangan Yai kepotangan apa sih mung kepotangan wicaksana kawicaksanane sun kang ana kraton Tirta Kencana iki tejo lengkara Wadya inggih Gusti nimbali kang rayi tejo lengkara sinuwun lugune mangkene kira-kira lho Yai apa ya isih ana sing bakal para atur tumrap paseban Respati pasewakan dina samengko menawa kang bakal para atur ya enggal matur mumpung panjenenganing ingsun iki isih ana madyaning pasowanan matur kang cetha aja nganti ndadekno rekuh perdewa nggonku awang sabda tejo para Dewa Ratu Jagat Sanghyang Binatara inggih Gusti menawi kadang wontenipun Kraton Tirta Kencana kathah para prajurit ingkang sami gelar sebo murup muncar busananipun pating klep pindha puspita ingkang kapinujon anjerah ing pertamana
Napa to mekaten menika kala wau mboten bingah ampun raosipun panggale. Mestinipun ngaten raka singgihan perang. Nanging sedaya menika kala wau dawuhipun Koko Sawangsul lumaos kula. Koko Prabu menawi kapinujon eneng kados dening Sela kapinujon wening kados dening Tirta tigang perwatangan tan kersa ngandika menapa ingkang dados darunane panggale menapa Koko Prabu pun kawula nuwun sandika dawuh ingkang rayu ki mekaten Koko Prabu menawi amuninganing para kawula wonten kraton Tirta Kencana ngriki kathah ingkang sami pejah kathah ingkang sami sakit mandhar boten kawula kemawon senadyan tetaneman jecukulan raja kaya menika inggih kathah ingkang sami pejah perang iya yai aduh dik kalamun pun kakang iki ngerti kedaden kang semono atine pun kakang Kyai sedih judhe lan tapi jeneng pun kakang iki ratu yai
jeneng pun kakang iki ratu pimpinan wong sak kraton Tirta Kencana. Ana kedaden kang semono pun kakang iki munggah menyang sanggar Duwana. Muja sawantah mitekur sejati nenuwun menyang sing gawe urip. Langgonku muja sawantah mitekur sejati pun kakang iku antuk hidayah yai. Oleh hidayah saka sing gawe urip. Lah hidayah iku tegese ngono petunjuk pitutur. Menawa diterusno hidayah iku wal inayah petunjuk kang sak temene petunjuk kang kudu diyakini kebenarane tejo lemporo wae nggih Gusti. Lajeng hidayah menapa sinuwun hidayah menapa ingkang panjenengan tampi panjenengan puja sawantah mitekur sejati wonten sanggar Duwana menika ingkang panjenengan tampi menika hidayah menapa kira iya yai ana anggon kuwi nggone sanggar pamuja. Lah hidayah sing tak tampa iku kraton Tirta Kencana iku bisa mulya jati wuni maneh kalampun diwusadani sekar asmara bumi tejo lemporo iya dados kraton Tirta Kencana menika saged mulya jati wuni malih nanging diserananing kalian sekar asmara bumi werang. Iya yai lah mula para iki tak timbali ana nggone percabaan kraton Tirta Kencana kene iki apa ya para ngerti yai apa ya para weruh ana ngendi papan padununganing sekar asmara bumi para apa ya para ngerti yai Latialah nuwun gunging pangapunten berang ingkang rayi boten mangertosi wonten pundi papan padununganing sekar asmara bumi menika ingkang rayi boten mangertosi berang mandar mireng sekar asmara bumi menika inggih guru kemawon Bapak Prabu. Dadi para ora ngerti ya yai para ora mangerteni tejo lemporo inggih ingkang rayi nyuwun gunging pangapunten boten mangertosi sekar asmara bumi menika menapa Bapak Prabu. Oh iya ya ora dadi apa wong anjen para iki ora ngerti tejo lemporo Angger Prabu. Inggih Kanjeng Rama nimbali ingkang putra Galengga Dewa pun bapa menawi urun-urun rembug ngaten rakengan geger pun bapa iki menawi urun-urun rembug ngaten rakengan geger monggo Kanjeng Rama kala wau panjenengan dawuh bilih kraton Tirta Kencana niku nandhang bebana kena siku denda durakaning dewa kena wewelet ing Jawata kathah para kawula ingkang sami sakit kathah para kawula ingkang sami pejah Angger Prabu Galengga Dewa muja sawantah mitekur sejati nenuwun dhateng ingkang maha kuwasa bilih kraton Tirta Kencana saged mulya jati wuni malih menawi diwusadaning sekar asmara bumi rak ngaten nggih. Oh inggih Kanjeng Rama. Sekar asmara bumi menika wonten nggih. Sekar asmara bumi menika wonten Angger Prabu. Lah ingkang sinebataken sekar asmara bumi menika wahyu nggih. Wahyu inggih polung inggih wahyu. Nanging benten-benten anggening ngarani kalamun wahyu menika ageng polung menika alit.
Sekar. Lah sekar menika ngrupakaken kembang. Lah kembang menika pelambanging kaendahan ingkang ambabar budayane ngaurip. Asmara menika seneng tresna Angger Prabu dados pimpinan wonten kraton Tirta Kencana niku kedah tresna kedah seneng kelawan kawulane kelawan masyarakate boten kenging bandhinde ban silatan bedak-bedakaken kelawan golongan. Dumeane kok yen ngewangi aku, lha iku ora ngewangi aku niku dibedak-bedakaken niku mboten kenging. Lantaran pimpinan niku darbèipun tiyang sak negari sanes darbèipun tiyang golongan. Bumi menika tegese ngaten lemah. Lah lemah menika ngrupaken kemakmuran. Langgar Prabu saged ngrampi tumuruning wahyu Sekar asmara bumi nanging saged kedah saged boyong jalma Buddha sampir dados ingkang putra saged ngrampi tumuruning wahyu nanging kalampun saged boyong jalma Buddha sampir. Lah ingkang sinebataken jalma Buddha sampir menika napa Kanjeng Rama? Ingkang sinebataken jalma Buddha sampir menika menapa Kanjeng Rama? Ingin nggih. Ingkang sinebataken jalma Buddha sampir niku diaranana lanang dudu lanang, diaranana putri nggih dudu putri. Diaranana lanang pupuran tur gadah bengkos, diaranana putri wonten kunjunge lan iku jalma Buddha sampir. Lah selumahing bumi sekureping langit boten wonten ingkang sinebataken jalma Buddha sampir menika kejaba Kyai Semar Ki Lurah Badranaya. Ngaten nggih, kula tak matur sekedhik bab ananing jalma Buddha sampir. Kula tak matur sekedhik bab ananing asal usuling jalma Buddha sampir. Lari kala semanten iku wonten jamaning Nabi Adam kaliyan Ibu Hawa tumurun dhateng Nah Ayu Ngercapada. Lan Nabi Adam kaliyan Ibu Hawa tumurun dhateng Nah Ayu Ngercapada kagungan putra. Salah setunggaling putra menika ingkang wonten lahir Dampit. Lah Dampit niku tegese ngaten kembar. Ingkang sejuga pinaringan asma Anwar, ingkang sejuga pinaringan asma Anwas. Anwar menika nurunaken dhateng kenabian ngantos Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang Anwas nurunaken dhateng kadewan. Anwas nurunaken dhateng Sang Hyang Nurasa. Sang Hyang Nurasa nurunaken dhateng Sang Hyang Nurcahya. Sang Hyang Nurcahya nurunaken dhateng Sang Hyang Wening. Sang Hyang Wening nurunaken dhateng Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang nurunaken dhateng Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal kagungan putra 3, pembajeng menika Sang Hyang Surya Tenggara, ingkang nomor kalih Sang Hyang Ismaya, ingkang nomor 3 Sang Hyang Manikmaya. Putra 3 kala wau rerebutan dados ratu wonten kayangan Suralaya. Banjur Sang Hyang Tunggal paring keputusan sinten ingkang kiyat ngangkat gunung Ungkal menika ingkang kejibah dados ratu wonten kraton tegesing wonten kayangan Suralaya. Ingkang wiwiti menika ingkang pembajeng Sang Hyang Surya Tenggara.
Sang Hyang Surya Tenggara kiyat nangkali keblekan gunung kedadosanipun Ki Lurah Togog, Ki Lurah Tejo Mantri. Ingkang nomor kalih Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya menika kuwat nangkali keblekan gunung kedadosanipun Ki Lurah Semar, Ki Lurah Badranaya. Boten wonten ingkang saged ngangkat gunung Ungkal kejaba Sang Hyang Manikmaya lantaran Sang Hyang Manikmaya menika kagungan catur buja. Catur menika bau, buja tegesing catur menika sekawan, buja bau, kagungan bau sekawan. Ingkang kejibah dados ratu wonten kayangan Suralaya menika Sang Hyang Manikmaya jejuluk Sang Hyang Bathara Guru. Ki Lurah Togog kaliyan Kyai Semar kautus mandhap dhateng Nah Ayu Ngarcapada. Kautus ngimpuni Ki Lurah Togog ngimpuni tedhak sura angkara murkaning bumi leletek ing dewa kumawaning jagat. Dasa muka run temurun. Kyai Semar kautus mandhap dhateng Nah Ayu Ngarcapada ngimpuni tedhak sura rembesing madu Pandhawa run temurun. Lah boten wonten ingkang kejawi sinebataken jalma Buddha sampir menika Kyai Semar. Angger Prabu saged nerapi tumuruning wahyu sekar asmara bumi nanging saged boyong Kyai Semar kaboyong dhateng kraton Tirta Kencana Angger Prabu. Oh inggih Kanjeng Rama, napa ingkang putra saged boyong Kyai Semar, ingkang putra saged boyong jalma Buddha sampir. Kengang menapa boten saged? Kengang menapa boten saged? Menawi wonten kraton Tirta Kencana niki tasih wonten Begawan Lengkara Dewa, para tamtu bakal kula boyong. Boten ngantos suruping srengenge Kyai Semar kula boyong dhateng kraton Tirta Kencana mriki Angger Prabu. Inggih Kanjeng Rama, matur sembahipun toga kula nimbali kula pun toga Ndara. Sliramu iki biyen dewa ya, Kok? Oh nggih. Kula niki dewa kang kamanungsan. Pengawak dewa manggon wonten Nah Ayu Ngarcapada. Kula biyen nggih boten elek nyutrut ngeten kula biyen nggih perdak ngoten. Lah keblakan gunung kedantosane nyutrut ngaten. Aku bisa ngripun tumuruning wahyu Togog. Kalaupun bisa boyong jalma Buddha sampir, boyong Kyai Semar kaboyong dhateng kraton Tirta Kencana Togog. Oh nggih. Nuwun sewu Ndara, nuwun sewu. Kula niki kepitung pamoho dika. Menawi wonten luputing dika, pun Togog niku wajib ngemutaken. Kekarepan kula dika tambaning kraton Tirta Kencana menawi saged ampun damel sangsarane liyan, monggo didolekno tangga lintunipun nglampahi salat dalu dzikir wengi njaluk nang sing gawe urip supados kraton Tirta Kencana niki saged mulya jati buni malih. Ampun damel sangsarane liyan ngaten.
boyong jalma Buddha sampir didamel tumbaling kraton Tirta Kencana. Kula umpamakna ndika niki gak ana gawe ndolek gawe, gak ana perkara ndolek perkara glandang carang saka pucuk, perkara gedhe sing mburi. Ingkang kula kuwatosi lho Ndara, ingkang kula kuwatosi. Umpami ndika mangke mboyong adik kula Semar. Ingkang kula kuwatosi sing dimong adik kula Semar niku mboten ramekaken. Oh, dadi sapa to, Bob? Sing dimong Kyai Semar iku sapa to, Bob? Boten wonten litu ingkang sing dimong adik kula Semar niku kejawi para Pandhawa. Lah Pandhawa niku lho sinten ingkang kula kuwatosi mangke. Menawi dika boyong adik kula Semar, para tamtu Pandhawa boten ramekaken. Lah Pandhawa niku pepethetaning para dewa, jagoaning para dewa kayangan Suralaya. Langkung-langkung Pandhawa niku wonten sing jaga, wonten dalange. Oh, dadi Pandhawa iku ana sing jaga to, Kok. Pandhawa iku ana dalange ya, Kok. Nggih. Boten wonten litu kejawi sing jagi para Pandhawa niku Ratu Ndiwarawati Bathara Kresna. Lah Bathara Kresna niku titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu macan ing Hyang Suralaya, prajurit kayangan Suralaya. Longit Bathara Wisnu. Rikala semanten niku wonten Ratu Gile Mesir Raden Sumendhinge Prabu Watugunung gebak kayangan Suralaya. Ngarepaken Betari Supraba. Dewa sak kayangan iku mboten wonten sing saged ngalahno Watugunung Raden Sumendhe ngoten dipejaing kaliyan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah niku manjing dhateng Karasena. Wonten sing ngarani jare Kresna niku Harisna. Harisna niku maksuding penjaga. Ora ana sing dijaga Kresna kejaba Pandhawa. Apa Pandhawa kok dijaga karo Kresna? Merga Pandhawa cacahe ana 5. Diratoni kaliyan Sinta sinuwun Kuntadewa. Wonten sing ngarani jare Kuntadewa niku Kuntadawaun. Unta ana sira dawaun taba, tambane Pandhawa wonten tangane Kunta, merga Kunta gadhah jimat kalimah syahadat, syariat tarekat hakikat makrifat syahadat sekarat. Manggone niku tenggene negara Ngamartalaya. Ngamar niku manggon Tanata Laya Pati. Tiyang Ngamarta niku sing dimong adik kula Semar niku sampun wonten tatanan pati. Pati sakjroning urip. Napa pati sakjroning urip? Tiyang salat, tiyang sembahyang. Niku sing dimong adik kula Semar. Lah niku badhe dika rusak. Kinten-kinten boten cilaka andika. Kekarepan kula tambaning kraton Tirta Kencana monggo dijalukna nang sing gawe urip, nglampahi salat dalu dzikir wengi, jaluk nang sing gawe urip. Ampun damel sangsarane liyangaken. Kula umpamakna ndika niki gak ana gawe dolek gawe, gak ana perkara dolek perkara, glandang carang saka pucuk, perkara gedhe sing mburi to. Oh, aku ora peduli to.
Pandhawa aku ora peduli aku ora mentara kalamun deleng kawula monggo ning kraton Tirta Kencana Angger Prabu kowe nggih Kanjeng Rama ampun gego aturin togok ampun gego aturing kilurah togok lah menawi mangke para Pandhawa mboten ramekaken kula mboyong Kiai Semar Angger Prabu ampun derek-derek menika mangke ketanggelanipun bapa kula ndamel pejaing para Pandhawa Puntadewa Arya Sena Rejuna nekula sedewa mboten ngantos suruping srengenge menawi Angger Prabu menika ampun derek-derek menika mangke ketanggelanipun bapa menika mangke ketanggelan Begawan Lengkara Dewa oh nggih duka malih menawi ngaten waton kula niki dados pamomong dika niku sampun nggih mutaken duka malih nggih monggo kersa menawi ngaten kula aturi nyekecaken anggen panjenengan pinarak ingkang bapa sumedya mangkat dhateng kelurahan Karang Tumaritis boyong Kiai Semar boyong jalma Buddha Sampir Angger Prabu nggih Kanjeng Rama menawi ngaten kula aturi nyekecaken anggen panjenengan pinarak Semar kon gelem tak boyong nang kraton Tirta Kencana ora gelem tak boyong nang kraton Tirta Kencana tak kethok bulumu Semar kon menawi ngaten kula aturi nyekecaken anggen panjenengan pinarak ingkang rai sumedya ngetapaken sekaing para prajurit ngetapaken sekaing para wadyabala Kiluratoga ora ngarani sekaing para prajurit Kiluratoga Adi Ludra Harimaya Ludra Madenda Ludra Manggala Ludra Jinembra ayo bubar saka pertemuan agung kraton Tirta Kencana pacak baris mangurung-urung manggara papa manggodo gelar
munggah menyang kelurahan Klampis Ireng boyong jalma Buddha Sampir boyong Kiai Semar Kiai Semar kon gak gelem tak boyong menyang kraton Tirta Kencana rawi rantas Malang Poto sendhakepa manca kang respada tumung kula kon karo dewamu kon gak gelem tak boyong menyang kraton Tirta Kencana tak gawe bengkat sirahmu Kiai Semar. Tindak menyang sanggar Wono Puja sawantah pitekur sejati leluhur dhateng ingkang maha kuwasa muga Kanjeng Rama bisa kasembatan boyong jalma Buddha Sampir tapa. Oh nggih. Suwawi kula dherekaken kaliyan Ki Lurah Togo. Oh iya Togo, ayo derekno aku tak munggah menyang